Kita bermain bareng bersama New Fadila, asik musiknya, silakan. Caping gunung dudu? Dudu payung. Dudu payung ya caping nek payung ya payung. Apa bedanya payung karo caping to? Nek payung ya gede ya. Salah. Iya. Ayo, iso apa ora? Bedane piye? Iso apa ora? Gak iso wis nyerah aku. Wis nyerah berarti ya. Wong wedok aja senengane nyerah, Mas. Pasrah. Oke. Bedane payung karo caping ya nek payung kaya danganane nek caping kan danganane to. Oh, ngaten. Lah iya, heeh. Danganane cilik sama gede. Ya karepe dhewe. Nek gede kan buka. Oke. Teruntuk pada beliau untuk bola-bola semuanya yang sudah dengan tebang ini caping gunung sudah ya, terima kasih. Maksudnya. Wong repe yo durung kok. Ayo, syukur bisa, ayo. Syukur bisa nyawa gunung bisu dadi raja ini ora ilang gone praja lara New Fadila budaya
Caping gunung? Krungu ora? Enggak. Ora krungu ya Apa wis. iki? Oh, enggak mau baleni apa? Caping gunung? Caping gunung. Krungu ora? Oh, enggak. Krungu ya wis kok ya. Duduk kedung. Duduk sarung. Apa to? Devi, Dalam. luar biasa ini ibu-ibu yang nginak nalen nonton di meja jadi kayak sikit selonjuran kan Nggih, ini. monggo disekecakaken nggih, Bu. Ya, minta semangatnya ojo sedekah bikin mau nganu mungkin dangdut tak pengajian. Iki kayak yang tipes malah dene kemulan terus iki. Iki nggak selesai bengi ya, masalahnya. Ayo. Ayo. No, ayo. Saya ngapik to. Terus ngapik? Sampeyan sing nyekorno ya genanan, masa Ora aku iso. terus sing nyekorno. Ayo, kowe. Sampun tak bari lho iki. Gak pas nek aku kok. Masa, Ayo. jajal sik. Yo, Engko nek males tak baleni, ayo jajal sik. Latihan. Lu aku sebentino latihan kok. Ayo. Masa, aku gak usah latihan. Sampun nggih, Pak. Oh, lanjut. Syukur bisa Gunung desa dadi raja. Ya aku ya lali wae soalnya. Langsung muncul lagi. Oh, oke. Monggo Pak, sing bojone kalih. Abang biru lampune diso. Awakku rumas mikir bojo loro. Bojo sing anom jaloki sayang. Sing tuwonjor agak ditinggal. Sirahmu terapi satu. Andam tresno mas, uga andam waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Jar saiki bingung atine. Telung dino mulai rono. Telung dino bali ning kene. Sing sedino Sing sedino. kanggo sapa? Sing sedino monggo sing kersa. Barang iki Fadila. Monggo sing kersa monggo. Kersa nyamar. Senangi terus nyawar kabeh ngarep yo. Monggo. Pak Sartoyo, Pak Diono dan kawan-kawan semuanya kasih nawe. Abang biru lampune diso. Awakku rumas mikir bojo loro. Bojo sing anom jaloki sayang. Sing tuwonjor wakak ditinggal. Andam tresno Liwasi. uga andam arto. Lha niki arto. Mikir butuhe mas, mikir belanjane. Jar saiki mumet sirahe. Ayo Mas Rembong. Telung dino mulai rono. Telung dino bali nang kene. Sing sedino Sing sedino. kanggo sapa? Sing
Dua permintaan dari teman-teman yang punya depan sudah terpenuhi.